komen, like, subscribe. Oke. Okay. Dadah. Dadah. Pe pesan apa we? Pe penasaran atau tahu gejrot toh? Eh tahu tek lah ya, tahu tek atau gejrot? Tek lek. Tahu gejrot? Tahu tek ya? Tahu gejrot, tahu tek. Menunya baru menu apa? Ayo lah, celoin baik. Baik sepi jo, nyanting ya baik. Bakaran, cok. Bakaran nenek sego kucing. Gaduh-gaduh. Rujak petis, tahu tek, batagor, tahu gejrot, mie goreng, mie kuah. Pe, sebenarnya apa gue? Nggak tau. Nek man mesti anu melek. Mumpung on fire loh, Mbak. Kita sekarang berada di ning Kecamatan Jetis. Jetis tengah sawah. Mbak kene iki mlebune ngendi, Mbak? Mlebune ngendi kene? Desone. Desone? Iya. Jetis. Bulak. Iya. Desa Bulak. Iya. Pendek lho Desa Bulak. Bulak prak yo bungkal. Iya, udah toh. Sawah Bulak. Saya aku anu. Kene moso enek bulak. Jetis kene ngasinan. Duko. Duko. Duko e mbok ora ora aku duwe. Aku tak mide ya. Aku pesen tahu gejrot 2. Enek ora? Enek ta Mbak ta? Nek ora tahu tek. Tahu gejrot. Tahu tek nek ora. Ngebangi yo aku. Mbak in frame. Aku minta in frame. Emang ini friend tak ingin ini ingin itu friend ingin itu dah pesan kok dang apa tuh kui lo enak pernah tahu jeruk penasaran kau cokku tahu jeruk kio apa tahu jeruk kio apa tahu jeruk ke tahu digoreng kayak barek kayak bumbu bedone karo tahu tek. Kayak tahu tek ya digoreng, kayak tahu tek. Podo to, podo. Bumbunya beda. Nek nggak usah luwe ke arep kalah. Tapi kayak tahu lantang telur mas, yo kui. Nek kecerut. Bumbunya kayak digoreng, bek di apa? Kayak telur. Enak telontong, enak lontongnya. Ya enak. Nek tahu nek kecerut. Ya tahu tek ambek bumbunya kui kalau duduk. Tahu tek ya berarti ya. Ya, 2. Piye iki? Wis dadi, Bro? Oleh diseng pra? Oleh diinceng pernah? Oleh diinceng pernah? Orang-orang goreng orang leh? Di video? Orang-orang iya kene cek kene tak cek omong neno hei kene cek tak cek omong omong apa? Ya ngomong menjilid gini jadi ngomong-ngomong anak. Rina tak tak jawab omongan dilut. Ben kontenku full. Engko dicek ya. Ini konten monumen Sampung sebenarnya. Tahu eh? Ora apa-apa. Nek bayar apa percaya ben delok followerku Instagram.
IG-mu IG-mu aku oh, kok TikTok kita lanang. IG-mu berapa follower-e? Enggak aku sik lagi enggak. Lek piro? 1.000. Mosok lagi enggak ae. Heeh. Berapa? Lah mau ini sing sebelumnya berapa? 1000 piro ngono. 1000? Kalah romo lanang ini ya. Ya, beno. 4000. Ben aku cek 4000 piro? 4900. IG. Tapi cerita bahaya yang tadi tuh. Nanti cek Instagram anu YouTube-nya aja. Cek YouTube-nya aja nanti. Ya. Berapa lama kerja di sini? Berapa lama? 2 tahun. Pas lulus SMA apa? Lulus SMP. Aku lulus SMP, Trey. Lulus SMA. Teman apa? Ora SMA jane. Ayo, ora to, SMA sak taun iki yo mbak mirak dhewe iki. Taun dik mben yo. Lha kok iso kowe ora SMA? Ora pertanyane. Jok kok ora iso SMA, mos ora SMA. Ora SMA aku, lek mbak iku SMA. Kowe kowe lho. Oh, ora diomongi. Kecak kowe piro ndir? Piro? 6. Mutri kan satu. Pakai susu buatan orang berapa kan? Karena ini berapa kata? Oke. Okay. 8 bu. Terima kasih bu. Nyapor SMA. Karena aku gak mau. Maunya apa? SMP ini ngerti? SMP 3 Rayon. Oh, mamu Rayon? Enggak kok sama PP? Itu jadi puas ya. Surya? Iya luruh. Oh alah. Nggo Mas. Ikan kaleng, Mbak. Nggih. Wis dadi? Oh, kuwi ta? Ada, Mas, tapi sik goreng ya. Kuwi tahu tek. Kuwi tahu tek itu. Kan weruh dak ngene. Pak izin ta aku lembok kono ning ngono kuwi, Bos. Izinnya apa ora live lho iki? Ora live iki. Ora live. Ya jelas lah. Alah kaya kowe ora tau di video wong e gayamu. Heh. Lah iya bola bali go dolanan. Lagu. Nah nyanyi ana no. Bola bali go dolanan. Kape iki ngrayon. Lah sampe mana? Baju pink. Sawo? Turune bos ya PP. Padha kape mandi bos ya, Pak. Bedi kulon? Etan? Bungkal? Ya bungkal. Sawomu mana? Bungkal. Bayo. Aku duwe kanca kuliah deh, ning kono. Blekisari. Hah? Blekisari. Blekisari ngendi? Blekisari yo jeruk. Iki opo ae sing urung kuwi wis enek telure. Wis enek lontong. Tahune ndi kok telur tok? Tahune yo ning jeruk. Awan ndok. Ayo. Lha telur lontong tok iki tahu apa? Jenenge malah ndok. Ndok tek iki. Dok tek. Kenalan dulu, ndak ini. Sisi tak ambil kerupuk. Kupro. Nggih iki lho, ben kaya Mayor Teddy. Iki. Kowe ngerti Mayor Teddy ora? Apa kuwi? Kuwi gak begitu mensos media. Ya. Ya wis bener malah. Yo. Motivasi orang terus nih SMA lho. Nyapa aliyah ya enek. Ah. Ambil to wis nyemakku sakjane kon terus gitu. Tapi aku kuliah. Aduh men kok iso wong SMA urung kuliah. Lah berapa bersaudara? 5 aku, Mas. Aku RC dhewe. Bayah wis putu lho mbokmu. Yo wis to. Aku yo wis nikah, mbakku yo wis nikah karo aku. Kak, yang keempat belum. Wis, dik bodok ae. Masku. Umur berapa itu yang keempat? Oh, Masmu. Cewek dhewe kowe. Kamu cewek dhewe? Cewek empat. Cowok sing sak dhuwurmu pas suwi. Kelahiran 2000. Sing masmu. Are padha karo aku? Padha karo aku, Mas e. Kelahiran 2000. Iyalah. 2 tahun. Saeling ku mbiyen iki sing bos iki sing pertama kali saeling kuwi lan apa ibu karo mboke kuwi ta. Iya, heeh. Lah kuwi anake kuwi sing ini ngendi? Masih kuliah apa-apa?
kuliah apa-apa? Wis rabi ta wong e. Lah mesti kuliah apa langsung rabi? Yo ora roh aku anake kok. Iya ta ta. Mantap ra. Oke, Bos. Eh, Bos. Gaduh-gaduh. Ih, gaduh-gaduh ta? Garu-garu, garu-garu. Mek ora enek sayure. Bismillahirrahmanirrahim. Nek dhek enek sayure malah dadi gaduh-gaduh. Alon-alon, alon-alon. Nah, keren sakit. Bolong. Rasane, rasane. Komentar ya, komentar. Rasane asin. Aduh, ya. Agak manis. Asin, ya? Oke, ya. Mantap, mantap sambalnya, mantap. Apa yang jeplok ya? Oke, wis entek. Mantep rasane rek. Larang man. Wis kutuk iki. Rokok. Rokok wis. Wis. Rokok. Ojo mas. Ora ana, iki ku jenenge Aril. Aril. Yo. Aril. Aril Noah. Aril. Aril Noah. Ada Aril Noah. No. Aril Noah. Aril no. 1000 renek opo iki? Ya opo iki? Wis pamit Mbak ya. Ora renek lho opo? Jipuk gorengan opo piye? Ya tak jipuk gorengan. Jipuk tak jipuk gorengan tapi njaluk tolong muni, jangan lupa like, komen, subscribe. Jangan lupa komen, like, subscribe. Oke. Dadah. Dadah.